Mbak niki marmere setunggal kok dikek kamare kakung. Setunggal dipane siose teng kamare kakung. Niki. Niki dipane siose teng kamare Mas kakung niki. Terus hei, medun arep tak nggo nyutingke nganu. Nih, Mas Agus niki. Niki ajeng anten lemari cilik ajeng kula dikekke mriki, mengke tas-tase Mas Agus kesane dilebokke lemari mriki, Mbak. Engko sing teng cerentel barang niki kersane dibuaki. Sampun. Yo siji kok kabeh teng cerentel. Terus niki kula dikek mriki ricik nganu. Mriki riyin. Mengke mriko kula resikane riyin nek dikekke teng meja makan to. Mengke kula resikane riyin iki kula dikek mriki, lha sing tunggal kula dikek mriki riyin, Mbak. Nggih. Pun.